Alhamdulillah lur, dino minggu sehat kabeh, wong RW loro sempu, kerja bakti lur. Dusun sempu, desa sempu, kerja bakti. Neng dalan ngendi iki bersama Pak RW, Pak RT, Bapak Mangil, si artis TikTok juga. Yo, bersama Mbah Saman, Pak B. Mbah Anu, Mbah Ahmad, ketua apa kek? Acara apa kek? Nek lansia, kek Mbah Ahmad idola nih bocah. Terheboh jarane joget. Pemegang wilayah. Oke, Bapak Menit sama Abah Menit. Piye iki kata mutiarane dino iki nggih? Kata mutiarane iki anu peceklek. Padang jinglang. Padang jinglang. Peceklek turu alu. Oh iya. Lan apa-apa. Are gedak-gedok entik ya Pak Pak Nit. Salah. Kurang atur. Orang atur ya bodoh rene. Bukan dungo bodoh dungo. Serumu piye, tak serumu. Durene dereng panen Mbah Is. Nek panen anu nempil sitok ae terus di Ya penting larang lah. Pak Saman yo larang. Dinit ora. Yo payu semono kok. Ora ambuk kalon disani. Endi to bagus. Ayo endi? Aku kok ketok iki kan. Mentae kok iso. Kok siso kan. Kan kok. Ya ya nek siso ya. Ya ya ketan. Jangan ambek butuh ae. Nanggapi tok tiwas ngelak ngono Pak. Ono kene anu ne roti. Piye? Yo ala sing tuak-tuak malah ora dingei. Banget tenan. Dene wong anak anu yo bodho dipangan. Eneng dipangan rene kuwi digoleki ngene ya. Pecel turu ali tenan Pak. Sedane apa-apa. Kan greji. Lah iki nyambut kerja bakti kok. Lha kok kok apa kuwi? Apa kok ayo ngono. Lah saiki opo mlaku ya kok. Wong lah anu lho apa yo lah bakal kayu anu yo apa ka iki ora mungguh jempolen ora ana wong doyan kok malah kok gua anu
gudang nyandu sana. Daftar hadir Om Izan. Makasih nek Pak Es, sampeyan terima kasih ya Bang. Anu Mbah Mat, mau makasih Mbah Mat. Nggih Bang, terima kasih. Dadi ini lah piro? Apa? Kedua anwar sengon kalau berjudi masa aman kan? Pindah-pindah, jalan-jalan. Pindah karo jalan-jalan. BKR nggak PDAM Pak Mat? Nggak PDAM? Kok iso? Iso, Google. Pak Jari. Ayo Pak Mun. Jalan-jalan. Wis sampe no bae. Sampe. Asale nguruk. Iku. Ya.